Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah Ta'ala fil Quran Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min 'abdin illa wa lahu baitun fil jannah wa baitun fil nar. Fa amal mu'minuna fayabni baitahu fil jannah wa yahdumu baitahu fil nar. Wa amal kafiru fayahdumu baitahu fil jannah wa yabni baitahu fil nar. Hadratul Mukarramin, para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah dipun tenggo dawuh pangandikanipun kaliyan para mat pun Ketua Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Maspati dan pun Bapak Sujianto, Bapak Sujiono, Pak Sujianto, ingkang wonten ing kesempatan menika dipun beri amanah kalian umat Nahdlatul Ulama untuk memimpin wontenipun NU Majelis Wakil Cabang Maspati. Menipun Bapak Kiai Haji Mansur selaku Rois Am Suriah Nahdlatul Ulama Majelis Wakil Cabang Kecamatan Maspati. Bapak Ibu baik jajaran badan otonom, lembaga, Lazna dari keluarga besar Nahdlatul Ulama Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Maspati lan sedaya ingkang hadir wonten ing majelis punika ingkang ugi kula mulyakaken, wabil khusus saking pihak aparat baik dalam tingkat kecamatan ugi tingkat desa ingkang ugi kula mulyakaken kawilujengan dalah sepuranipun Allah. Mugi tetep kaparinga dhumateng kula lan sedaya kanthi donga kangge kita. Mugi-mugi hadir panjenengan suwan kula wonten ing majelis estu pikanturi ridho saking sanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Muga-muga majelis punika penuh akan nilai barokah, nilai manfaat untuk keluarga kita, untuk masyarakat kita, untuk nusa dan bangsa kita. Dan mugi-mugi barokah majelis punika apa yang telah kita hadapi bersama, yang sudah hampir 2 tahun kita rasakan bersama. Mugi kalian Gusti Allah ingkang dipun pundhut jenenge makhluk corona, sehingga posisi kondisi kita dikala kita beribadah, berinteraksi kalian masyarakat, kalian sampun ngagesang kembali pulih sebagaimana yang kita rasa sebelum Mbah Quran teko. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat ugi salam rujuk dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kula lan sedaya antu-antu sahabatipun bintang wonten ing yaumul akhir. Mugi-mugi kanthi kita murid-murid punapa ingkang sampun dipun aturaken kali Kanjeng Nabi, ingkang dipun dawaken Kanjeng Nabi, ingkang dipun anjuraken kalian Kanjeng Nabi, di antaranya adalah kita ngudi ilmu agama disebut namanya ngaji. Niku dadosaken satunggalipun sababiyah awake dipikatuk syafaat kaliyan saking panjenenganipun Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin ingkang muliaken,
Mengawali matur monggo anggen kita hadir wonten majelis menika siji kita niati ibadah, loro dipun kanteni kelawan ikhlasipun pegawai. Mboten Bapak Ibu nggih. Napa malih di tengah-tengah posisi kondisi ingkang kados ngaten menika. Tidak ada saat-saat mangke sing boten merasakan. Hampir di seluruh penjuru dunia disebut namanya pandemik niku habis mendunia. Posisi kondisi itu semua merasakan sebagaimana yang kita rasakan. Tetapi alhamdulillah dari posisi kondisi kang kados ngaten menika awake dhewe tasih dipun paringi kekuatan kalian Gusti Allah. Tetap masih konsisten ing salebetipun awake dhewe. Kegundelan kalian punapa ingkang dipun perintahaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe mboten goyah anggenipun cedhake karo sing gawe urip. Mboten goyah anggone awake dicedhak kalian Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten goyah awake dhewe cedhak karo agamanipun Allah. Ternyata diuji niku memang yo ralingan. Tapi akhirnya sedikit agak meringankan amarga apa sing diuji ramu awake dhewe. Nggih napa mboten? Sing diuji niku mboten awake dhewe. Ponorogo yo diuji, Magetan yo diuji, Madiun yo ngono, Maspati pun juga tidak jauh. Dan ternyata ujian dan cobaan di dalam hidup itu ternyata sebuah keharusan. Masya Allah. Terlebih bagi kita seorang mukmin, apa nek wis ngaku mukmin, ngaku Islam iku ora diuji karo Gusti Allah. Ternyata tetap ada ujian. Dan dalam konteks pendidikan, ujian itu penting apa mboten? Sekolah niku lho Bu, ulangan perlu napa mboten? Ujian perlu napa mboten? Sekolah nek rane ujian terus piye? Aku tak tekok jajan. Jarene lulus SMP, lah ujiane kapan? Gak enek. Omongnya sarjana, kuwi nalikane ujian kapan? Ora enek belas. Jadi sekolah niku nek rane ujian ternyata lucu. Wong sekolah orane ujian. Karena ujian cobaan itu ternyata merupakan barometer. Ujian itu adalah ukuran untuk mengukur sejauh mana tingkat dalam konteks pendidikan pemahaman akan ilmu yang diberikan oleh bapak dan ibu gurunya. Niku satu kali pun ukuran. Niku. Dalam hidup niku ngeten. Hidup itu kita dicoba, diuji karo Gusti Allah. Itu sebagai tolak ukur, sebagai ukuran. Sejauh mana tingkat ketakwaan dan keimanan seseorang, itu perlu adanya ujian, perlu adanya cobaan. Wis ngenekne ujian, ngenekne ulangan, tapi sesuatu ora enek. Ngono iki terus piye? Bu, bocah sekolah pas nalikane ujian iku wajib mlebu napa mboten? Siswane wajib melok napa ora? Nek siswane ora melok terus piye? Digoleki napa mboten? Ujian perlu diabsen napa mboten? Dibayar di absen. Pas nalikane ujian karo Pak Guru di absen kok ora enek. Digoleki napa digoleki. Sampai sadurunge mawon wis diomong-omong, anak-anak hari Selasa tanggal 20 ujian ya nak ya, aja sampai ora melok. Ya diusahakan aja lara. Mula sadurunge tanggal 20 ndang toto-toto. Sing awak ora patek penak ndang disuntikno. Dijembrutne sembukan.
ben supaya engko pas nalikane ujian iso teko. Kan pas nalikane ujian putra-putra ngoten sampai dijemputi sing omahe rada adoh-adoh diwanti-wanti. Sebab ujian dalam sekolah itu penting. Dan itu sebuah keharusan. Sebuah keharusan. Please you open Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 135. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ لِخَمْسَةٌ مُّتْبِينَةٍ sekaligus kita ngamalaken ijazah saking masayih kula lan sedaya. Jadi untuk likom satun niki bagi kita warga Nahdlatul Ulama tolong diupayakan setiap hari niku dipun amalaken. Ngoten Bapak Ibu nggih. Nek ngen kula Ponorogo niku hampir setiap bakdo salat jamaah niku kula ajak untuk amalan likom satun, termasuk di dalamnya sholawat ibil qulub. Nek napa menika wonten mushola masjid kita dari NU, kita upayakanlah jamaah untuk ngamalaken inggih punika sholawat, 2 sholawat itu. Ini termasuk anjuranipun saking PBNU, anjuranipun saking PBNU untuk disosialisasikan kepada kita warganya. Insyaallah dengan sholawat itu kula lan panjenengan sedaya minimal merasakanlah di dalam hati kita
Kalau di dalam kehidupan ini kita hadirkan Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kita hadirkan para kekasih pun Kanjeng Nabi, keluargane Kanjeng Nabi, insya Allah hati kula panjenengan sedaya dipun paringi satunggalipun ketenangan di dalam kehidupan menika. Makanya wong NU niku senengane memang ya sholawatan. Sholawatan niku satunggalipun ibadah yang mudah. Tetapi koyok-koyok mesti ditompone itu lah. Meskipun anggenipun sholawat niku diringi kelawan rebana, kelawan tabuhan. Kayak ditambahi karo rodok napa niku obat iki niku sentuk poholo. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi langsung niku nilai langsung Kanjeng Nabi sallallahu nimbali kula kanjeng sedaya. Mulane kiai-kiai awake dhewe nun sewu nggih niku kalau memberikan sama satunggalipun amalan secara umum ya kon ngantem sholawat. Artinya apa? Ya ngantem digenjer sholawat. Sehingga kita ndonga nun sewu nek nyimak nggih pimpinan Mbah Yai niku lho Bu dipimpin Mbah Yai. Sadurunge panyuwunan utawa donga diawali kelawan apa? Sholawat. Terus diakhiri ya maca sholawat. Niku pentingnya akan sholawat. Mulane wong NU aja sampe ora doyan sholawat. Enten apa mboten wong jaman saiki ora doyan sholawat? Nek cucak rawa doyan sholawat ora doyan iki apa jajal? Delok. Insya Allah sholawat yang itu kita lakukan, kita amalkan Bapak Ibu, awake dhewe di panyuwunan, insya Allah ndang cepet anggenipun Allah ngabulake. Napa malih anggenipun sholat sak dodokan ping 1000 niku napa menika diamalke. Panjenengan duwe panyuwunan suatu misal nggih, duwe panyuwunan gek sajake panyuwunan iki rada entek ngono nggih. Kathah sholawat sak dodokan ping 1000. Kalau maca sholawat atine pikirane satuken itu panyuwunane. Min haitsu la yahtasib bahasa Inggrisin jindala. Allah memberikan akan kabulipun donga kula njenengan sedaya. Ning sak dodokan ping 1000. Waduh, lah carane ngono kan kesuwen Pak. Ya, anu sholawate rasa dawa-dawa. Apa maneh ki ndang delok riok ngoten nggih. Boleh salah sedendak-dendak ae nek sajake longgar dawakne. Sak dodokan ping 1000 karo maca sholawat, pikirane hatine disatukan, kepinginane iki apa? Nyuwun ki dhateng asane Gusti Allah. Dipadukan. Bu, satu misal Mbak Kakung kepingin jadi bupati umpamane. Bupati Toprak maksud kula. Ya ben dikabulake ayo maca selawat iki dibareni karo awake dhewe panyuwunan kaitane pun karo anak, dadi tata uripe. Ayo wacane selawat. Padukan itu pikiran dan hati, lisan kita. Insyaallah dipun kabulaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Minimal yang kita rasa adalah apa? Ketenangan di dalam hati, dalam jiwa kita. Karena apa? Awake dhewe cedhak karo kekasih Gusti Allah, cedhak karo sing gawe urip. Insyaallah nek awake dhewe cedhak karo kekasih Gusti Allah, cedhak karo sing gawe urip, akan diberi satunggalipun ketenangan kalian Allah Subhanahu wa taala. Ini penting dan perlu. Kita kembali kepada ayat 155 surah Al-Baqarah kala wau. Allah tegas dawuh, bila Gusti Allah pasti akan memberikan coba datang kula lan panjenengan sedaya. Jadi bentuke coba napa? Iki punika ketakutan. Bentuke coba napa? Kelaparan. Bentuke coba apa? Kekurangan. Kekurangan akan apa? Mal, akan bondo. Bentuke coba apa? Anfus, jiwa. Bentuknya coba apa? Kekurangan akan buah-buahan. Kui harus ternyata. Jadi awake dhewe di dalam hidup ini nuwun sewu pernah dicoba napa dereng karo Gusti Allah? Sampun napa dereng? Ahasiban nasu ayyuhu ayyakulu amana wa hum la yuftanun. Apakah engkau mengira kalau sudah mengaku iman tidak akan dicoba oleh Allah? Pasti akan dicoba oleh Allah. Masya Allah.
Mulane ora pas tumrape awake dhewe mukmin kadang enten masalah nek dipikir kurang apa kaya aku iki. Salatku ya sregep, posoku ya sregep, nang ku masjid ya sregep, ngajiku ya sregep. Ewa semono nyambut gawe sengke Gusti Allah iki piye ngono. Enten mboten menungso kaya ngono. Lah ya to Dik, dipikir aku kurang apa lho Dik, salatku jamakku ya sregep. Sampai sregepku jam 10 aku salat zuhur. Posoku yo sregep, tirakatku yo sregep, poso ora mung bulan Ramadan tok. Kapan dino Senin gaweku nyenen, kapan dino Kamis gaweku. Nek dipikir kurang apa? Ewa semono melarat ra wis loro ra mari-mari Gusti Allah iki piye? Jenenge Gusti Allah. Enten apa mboten wong ngono kuwi? Iki wonge teko apa ora? Kok beda temen karo wong sing ning kono? Lah saiki bandingane ngono. Nek dipikir wong sing ning kono karo ya Allah wong bluntak. Salat wis ora nambah bendina molimo, madon, madat, main adu jagodo, mino sembrek sing klothok bendo gane-gane padha Allah tuku nomor untuk otok. Erek-erek bendina. Ewa semono awake yo sehat. Treke tak hitung 5, kowe sempat-sempat ngitung treke tangga. Bojone yo ayu kaya manuk harap. Sampo kecukupan di dalam hidupnya. Nek dipikir blas ora tahu ngadep ngulon. Ewa semono kok urip ora nek balung rine. Enten mboten wong sing kaya ngono. Enten apa mboten wong sing kaya ngono iki? Bagi kita orang mukmin, bagi kita orang muslim gak pas muni ngono kuwi. Maka para enten dawuh aja ngarep-ngarep sira mlebu swarga lamun ta ana ing sajroning uripmu urung pernah dicoba. Wis salah. Bu, yang kepengin mlebu swarga napa mboten? Kepengin mlebu swarga napa mboten? Nek urung pernah dicoba di dalam hidupnya, jangan mengharap engkau masuk dalam surga Allah. Tibae ngono. Nek wis ngene iki terus piye jajal? Berarti mau tidak mau dalam hidup ini kita harus menghadapi cobaan, baik itu kecil maupun besar. Coba dalam hidup diantaranya nih, konten Al-Quran kalau dipun aturaken. Loro termasuk coba napa mboten? Iya. Para niku nggih ujian lho. Awake dhewe diuji akan sakit. Mulane wonten ing kitab Nasrani niku sakit niku ternyata satunggalipun sarana wasilatan ila hadratillah. Termasuk kekurangan bondo, termasuk orang duwe miskin niku ya termasuk ujian. Di dalam hidup ini awake dhewe ya Allah, kok jenenge kondisi bertubi-tubi itu pun juga ujian. Tahu loro napa mboten? Tahu kelaparan napa mboten? Tahu kekurangan napa mboten? Itu ujian dan itu harus kita ngono. Ujian, cobaan, sakit termasuk miskin itu adalah wasilatan ila hadratillah. Dadi sarana cedhak kita dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Cuman persoalannya kita mampu nggak mengangkat akan posisi kondisi ngeten iki ndadekake cedhak karo sing gawe urip. Kita mampu napa? Itu pertanyaan itu. Apa ado karo sing gawe urip? Nek awake dhewe ado karo sing gawe urip, ya sudah. Maka kita akan mengalami jeleput di memet. Wes saiki awake dhewe pun jeleput apa kepengin memet. Halo? Bu? Makanya dawuhipun Al-Qur'an, hal yang sedemikian itu Allah akan edokan. Apa edokan itu? Gini kok Allah kelaparan, kemiskinan, kekurangan. Ini loh Bu, Allah akan edokan. Lalu dijelaskan, wa basyiris shabirin, berikanlah ya Muhammad kabar gembira kepada orang-orang yang
sabar. Tiba itu. Berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Innallaha ma'as shabirin. Bulan pindah sami sabar napa mboten? Sabar napa mboten? Ahli surga. Amin. Nah, wong sing sabar itu bagaimana ya diteruske wonten Al-Qur'an kala wau. Itu kriteria daripada sabar. Wonten ing ayat nalikane awake dhewe nampa musibah kanca baya. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ujian cobaan itu dalam hidup harus tolong dipahami. Lalu bagaimana hal yang sedemikian itu bisa kita raih agar awake dhewe mengkoleh satunggalipun kejayaan hidup? Senjatanya tak lain dan tak bukan adalah awake dhewe sabar dalam menghadapi itu. Kita ringo akan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ringo itu adalah ikhlas. Lega lilo karo pepesteni ngawrit, lega lilo karo kendakipun Allah. Kita sebagai orang mukmin ini semua terjadi tidak bisa lepas karena Allah Subhanahu wa taala. Allah tahu dan Allah membuat kepada kondisi seperti ini ukuran yang diberikan kepada kita untuk melihat sejauh mana kualitas akan keimanan dan ketakwaan kita. Waridwan Allah Ta'ala iku khairun, lebih bagus minal jannah daripada surga di Gusti Allah. Jadi awake dhewe ridho itu ternyata di atas daripada keindahan dan kenikmatan surga. Karena awake dhewe ketika beraktivitas opo ae ojo sampai orang mulai ridane Gusti. Halo. Ojo sampai orang boleh ridani Gusti Allah. Termasuk majelis menika muga-muga dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Ridhani Gusti Allah iku luwih dene nikmat daripada nikmating swarga. Masya Allah. Kita ketika menghadapi seperti ini sabar. Ini pun saya sabar kan gampang diucapkan, tapi cak-cakane ternyata Masya Allah. Gini apa nggih? Gampang sabar detik ya sabar ya penak diucapke. Cak-cakane si angel.
Tetapi kita punya la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita itu punya kekuatan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Meskipun itu berat, kita bisa untuk melakukan, melalui itu, mengamalkan itu. Meskipun sabar itu berat, kita punya kekuatan untuk mengekspresikan akan itu. Kok sampai kesabaran ini lalu kecekel ngono ing tangan. Masya Allah. Kalau dipendawakan, kita akan mendapatkan satu kali pun ampunan dan kasih sayang saking kesalipun Allah Subhanahu wa taala, dan akan mendapatkan rezeki ingkang luar biasa, di samping mendapatkan petunjuk di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mulane wis ngene iki, lalu ada namanya blessing as disguise. Ada mutiara di balik gerhana. Halo? Di balik musibah ini loh ada hikmahnya, ada mutiaranya. Itulah blessing as disguise. Ada mutiara di balik gerhana. Di balik kesakitan ternyata ada mutiaranya. Ambil itu Mbak Yu mutiaranya. Di balik awak dhewe kemiskinan itu ada mutiaranya. Ambil Bode mutiaranya. Ini kenapa kok mau kabeh? Ribut saja Bapak Ibu sudah bisa mengambil mutiaranya apa dene? Sampun puro. Lah umur sampean piro lho? Masa umur wis swidak panggaru iso ngambil mutiara? Umur swidak 5 kok ora iso ngambil nilai hikmah di dalam kehidupan itu bagaimana loh? Omongin calon penduduk surga. Padahal calon penduduk surga itu syaratnya kudu memiliki jiwa yang ifah, adalah hikmah, syaja'ah. Iya loh. Omongnya calon penduduk surga kudu duweni jiwa yang hikmah. Jiwa yang hikmah itu adalah jiwa yang pandai dan bisa mengambil rahasia di dalam hidup ini. Di dalam hidup ini ada rahasianya loh. Yang itu namanya rahasia, tidak begitu banyak orang tahu. Bagi orang calon penduduk surga itu bisa mengambil, ambil itu nilai hikmah. Tiba loh, loro itu ada hikmahnya. Ambilen deh. Caranya piye Pak? Nek nalikane loro aja bengok-bengok. Nalikane loro aja menggerutu. Nalikane loro aja nyeneni Gusti Allah. Enek lho wong loro miso-miso. Enten apa mboten? Iki wonge teko apa ora? Wis loro miso-miso. Niku padha karo wong sing nampa musibah, nampa coba tapi gak lulus di dalam ujiannya. Amarga apa? Dheweke menggerutu. Eleke nek nyeneni Gusti Allah yang ngono ki mau. Piye Gusti Allah ki ora paham piye lho. Malaikat krungu candak cet jungkone ngono sampe. Niki. Mulane pas nalikane kaya ngene iki qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pas nalikane nampa musibah bener wis inna lillahi wa inna ilaihi raji'un apa dereng? Semua itu saking kersane Gusti Allah dan semuanya itu akan kembali ke akhirat Allah Subhanahu wa taala. Kembalikan itu. Kulo kepengin matur, ketika kita menghadapi seperti rasa dudeng liyane gelap. Ora sang dudeng tanggane, ora sang dudeng kancane, dudingen awakmu dhewe kuwi. Posisipun apa corona pandemi seperti ini, enten mboten sing tugasin dudeng mau. Enten mboten? Si marah itu dia presiden itu dudeng ngono kan ada model kaya ngono. Si marah negara ning ngene iki dudeng ngono.
si mare DPR, si mare camat, si mare bupati ini, si mare tonggo kabeh didaudi iki. Padahal filosofi wong budhe ku kan sing mlayu ning ngene wong kan mesti tok-tok. Sing papat mlayu iki nyandi ta. Kudune malu dong. Konsepnya agama ora leh budeng-budeng. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wes awake dhewe ning TV rasa dimelokni. Rasa diikuti-ikuti wong NU gak ngono. Bu, wong NU kudu memahami segala sesuatu yang Allah itu menghendaki bukan untuk kehancuran manusia itu sendiri, tetapi hakikatnya untuk kejayaan itu manusia itu sendiri. Kalau itu dipahami, mula semua kehendak dari Allah itu bukan kehancuran manusia, tapi justru untuk apa? Kejayaan manusia. Kita harus yakin akan hal itu. Itulah nek cara wong Jawa biyen Bapak Ibu, ketika nampa musibah, ketika nampa lara, apa didangir. Ngono lho. Wong tua-tua iki panjenengan kalian mboten nalikane tanggane lara disambangi. Halah, awakmu lara to, Dik. Ya sing sabar yo ngger yo. Wong awake dipancen didangir. Wong jenenge didangir telo nek didangir ya memang lara, tanah yo lara. Mulakno terus godhonge alu, nggih napa mboten? Terus uripe aras-arasen tanah didangir kok. Tapi kok bar didangir ledung-ledung. Telone gede-gede, subur amarga kok bar didangir. Wong niku pas nalikane lara ya lara, tanah ya lara. Nggih napa mboten? Jenenge lara, cahayane pucet. Mripate kelip ngono terus aras-arasen ya Allah panas awana sakit kan lara pas nalika lara memang ya lara tapi engko dari saka kuwi lulus awake dhewe akan subur kondisinya. Itulah nek wis awake mampu kita punya hikmah maka dadi wasilatan ila hadratillah, dadi sarana awake dhewe cedhak saka ngarsane Gusti Allah. Kata kunci cedhak karo sing gawe perlu napa mboten? Perlu napa mboten? Wong nek ado karo sing gawe jungkel napa? Ngoten mawon. Nek awake dhewe memahami cedhak karo sing gawe itu bakal selamat, maka apapun kita harus cedhak karo sing gawe. Sarana cedhak karo sing gawe termasuk Gusti Allah nitahake apa wujude hal yang tidak menyenangkan di dalam hati kita, itulah termasuk ujian dan cobaan sakit. Bu, wis tangene sok engko nek melahirkan terus aja nyeneni ndi-ndi. Karena wong wedok melahirkan iki wong lanang sok meneni enten lho Pak. Walah bapak aku lara kok. Karena yang melahirkan kan lara toh. Ini marai kesalahan sampean gitu Pak. Duh, salahku apa lho Dik? Ya salah bapak. Ya orang ngono aku dhisik ya omonganmu jarukmu. Itu tidak tepat. Jadi cedhak karo sing gawe itu bisa lalu Allah membikin hal ingkang kados ngaten niki. Makanya kesabaran yang ada ambil itu kita jadikan sebagai apa penolong kita. Bu, karena sabar itu menghantarkan diri kita untuk menggapai kejayaan. Makanya surah Al-Baqarah malih di dalam ayat berapa nih Pak? 153. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Ista'inu bis-sabri was-salati innallaha ma'as-sabirin. Ista'inu bis-sabri was-salati innallaha ma'as-sabirin. Bu, hai orang-orang yang beriman, jadikanlah sholat dan sabar itu sebagai penolongmu. Dicatat dulu.
ujian pulau ini. Yang iman apa mboten? Iman apa mboten? Nek awake iman, sabar, sholat sabar, angkat itu sebagai penolong kita. Penolong akan apa? Akan penyelamatan diri dunia dan akhirat. Pertanyaannya, awake dhewe sudah pernah mengangkat sholat karo sabar untuk sebagai penolong kita napa dereng? Urung ngono? Ndak urung ngono. Lah tanah urung lho Pak. Lah napa kok urung? Lah urung sholat lho Pak lho. Lah napa urung sholat? Anjir sibuk Pak lho. Padahal menungso urip niku sapa lho sira sibuk. Jajal tak teko aku. Pak Sugeng termasuk sibuk napa mboten? Ya sibuk. Sampeyan tuh anake pira mok loro, aku lho 6. Anak loro karo anak 6 sibuk ndi jajal? Lah iya. Ora usah pamer sibuk. Gelok. Kadang-kadang iki canom yo mengko salat wis sibuk ora kenal. Anjir sibuk nyaopo? Iki cenom sibuk nyaopo? Lah kok nyaimbang ora oleh lho Pak. Saya Pak Sugeng aku nek wis duwe nyaimbang aku di bojo tenan aku gak salah Pak tenan. Engko ning masjid karo bojoku jamaah kapan krungu adzan maghrib engko aku bareng-bareng pokoke asik nih lho. Soalnya Pak Sugeng nek kos di bojo tenan aku tak ngono kuwi. Begitu di bojo sibuk napa mboten? Lho pengalaman wong sing di bojo. Ya Allah Pak Sugeng tiba di bojo ki sibuk lho Pak. Sampai sibuk jenis sholat subuh ra kober lho Pak. Dina kon keramas iki to. Soalnya Pak Sugeng aku nek di anak tenan Pak, aku tak sholat tenan, aku tak ibadah kenceng tenan Pak. Nek di anak. Begitu di anak sibuk napa mboten? Sibuknya apa ya? Oh, ngopeni putu anake. Waduh Pak Sugeng di anak tiba sibuk polo Pak Sugeng apa meneh ki wae ngadik nek Pak. Soale Pak Sugeng aku nek wis ndek putu wis karan mbah. Begitu wis duwe putu karan mbah sibuk napa mboten? Lho, gitu. Dan nek kaya Mbah Putri ngoten sibuk napa? Oh, ngopeni putu. Lah sing di anak nyandi. Sing di anak nyandi. Wong ning ngongkong golek duit. Itu namanya berani berbuat, berani bertanggung. Ngeten lho Mas, kula maksud bapak ibu ya awake dhewe niki wis sepuh. Keseleleh rambut bocah cilik kawit awake dhewe cilik lho. Aja kok saya putu-putune pangkat sibuk ae nesakne bapak ibu lah. Tapi kadang-kadang nonton sing salah juga ya. Kadang-kadang bae golek perkara. Jenenge lek kita cekelepe gayane karo mari ngono kuwi lho mari. Nek dikala monggo lah, tapi nek ge panggautan jajake Mbah rada suci ae. Tapi lawane ngomong rada enggak. Kula matur mboten Mbah sing di anak-anak lho. Kula duwe pengalaman Bu, nalikane anak 1 2 karepe bae dicekel. Karepe bae dilokne bae. Tapi kula kan termasuk tipe suami yang tanggung jawab. Terus ora ya pokok sekali merdeka tetap merdeka ya. Pokoknya anak tak gendong kemana-mana ya. Sehingga anak 6 niku non sewu ora pernah kok terus ya nek dikala namanya dikala. Non sewu. Jadi biar orang tua itu concern kepada ibadah itu. Ini penting dan perlu. Tapi kadang-kadang sing baik kan Pak Sugeng, soalnya aku sekarang Mbah, aku tak ibadah sibuk ora patek. Iya, sibuke ora patek. Tapi awake dhewe iki karena Mbah wis tuwek niku awake ngkrik-ngkriken yo. Lha sing kadang sing alasane lho Pak, soalnya aku wis tuwek wis pensiun, ngono kadang-kadang ngoten nggih. Nek pensiun aku tak jamaah, nek pensiun aku tak pengajian. Kok ngerti nek pensiun awake rek-rek. Wong umur 50 ngonten mawak niku jenenge dengkul wis krutak mawon.
Biasanya wong Ngawi, wong Pacitan yo kan yang dikene. Mas Pati yang rasane ngono kuwi. Nalikane jek enom tunggu ngene iki teh ya saya Bu. Tapi nek 50 40 ke atas wis krasa lho. Gerak. Kira mboten? Arep ora muni nggih piye nyatane tempat tidur kok tak delok enek remasol. Wis ya ta. Kuwi ki opo jajan? Minyak wangi serat doyan wis moh aku moh. Golekno pres karepe. Akhire bendina mangani bangsane kaya ngono ki jajan. Lho, kula matur ngenten iki aku awakku dhewe yo ngono lho, Dek. Kita merasakan sama. Kula niku wis mendekati 60 lho. Ya cuma ketoke kan kaya umur 17 tahun. Saya itu sudah hampir mendekati 60. Apa yang dirasakan penjenengan ada yang ada pada diri kula. Apa dipikir kula niku nek ngadeg kadang kula ora krasa. Kula kepengin maksud aja ngendhe-ngendhe ing perkara ibadah, aja ngendhe-ngendhe ing perkara salate. Yang notabene salat dan sabar itu sebagai penolong kita. Makanya ketika awake dhewe berhadapan hidup yang khalidina fiha abada, persiapkan hidup yang tidak begitu lama. Ketika sujud, angkat itu Mbak, angkat Mbak jadi penolong kita Mbak. Aku ngomong tenanan ini. Duduk di antara dua sujud, nuwun sewu. Enten bacaane napa mboten? Enten bacaane napa mboten? Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Kuwi kepentingane awake dhewe dalam hidup donya lan akhirat sudah tercover di dalam bacaan duduk di antara dua sujud. Mengapa itu tidak kita ambil? Mengapa? Apa lo mboten bacaan duduk di antara dua sujud? Apa lo mboten? Apa le aku yakin terjemahane paham lo mboten? Wis teko omah kok browsing, Mbak. Buka internet. Nek ora ngono kon macane putune le duduk di antara dua sujud kuwi artine apa, nggih? Tolong pahami itu. Robik firli awake dhewe njaluk ngapura saking sane Gusti Allah. Perlu napa mboten njaluk ngapura? Perlu napa mboten? Kok gayamen ra njaluk ngapura karo Gusti Allah? Kok gayamen kowe? Kok gelap. Menungso sapa sing ade dosa? Menungso sapa? Kon rene ben diputu karo panitia. Mbok gak ini, mbok gak emblak awake dhewe duwe luput. Mulane amalane wong NU bar salat istighfar, aja ndonga dhisik, istighfar. Jaluk ngapura, aja gaya-gaya. Para wali mawon jaluk ngapura. Apa meneh wali murid? Bu, itu sudah tercover di dalam bacaan Rabbighfirli warhamni. Jaluk welas asih karo Gusti Allah. Perlu mboten welas asih saka ngersani Gusti Allah. Awake dhewe jeng gedhuk-gedhuk nilai ibadah. Ngibadah awake dhewe mau dinilai mungkin 0, yu. Aja kok penyalah alhamdulillah ibadah kenceng aku 100 ketoke biji. Lho kok ngerti kowe? Kok ngerti jajan? Lalu kadang-kadang enek wong sing kono kok ngarani, "Apa salatmu lagi tampa kowe rasah lho." Kok ngerti brosurmu kok ndi jajan? Ya aja ngono lah. Awake dhewe anggone menggapai surgane Gusti Allah dari amalan, dari ibadah yang kita lakukan kuwi upama dikes ngoten nggih, masyaallah gak nek sampun putih nilainya mbok kuwi. Mulane satunya jalan nyuwun welas asih saka ngersane Gusti Allah sehingga mlebune swarga awake dhewe niku nun sewu upama luput saka sangu nilai ibadah ana sifat Rahman lan Rahim Gusti welas lan asihipun Gusti Allah. Sholatmu sing apik lan khusyuk. Panjenengan menggapai khusyuk niku saged napa? Iso tapi abot. Maksimal sholat itu kan non sewu nggih, pas nalikan Allahu Akbar sampai salam
Kuwi tolong konsentrasi niki aja sampai melenga-melengo, maksimal niku. Sampai sahabat Kanjeng Nabi nalikane salat, ketika itu kan ditombak, kena tombak lho. Adi dudut karo sahabat yang lain tidak boleh. Loh, lha nyapa? Engko duduten tombak iki nek aku pas nalikane tengah-tengah salat, aku tak salat dhisik. Baru keduduten. Lho kok ngono? Sebabnya biar aku tidak merasakan. Artinya wong nek salat kusuk sing tenanan Bu, nalikane kencepan karo sing jenenge tombak didudut kuwi gak krasa, kuwi salat sing kusuk. Saiki pertanyaane panjenengan pas nalikan salat terus ditutup apa? Dicakot karo jemplong lho. Krasa apa ora yu? Krasa apa ora yu? Kek tombake nyamuk sepira yu? Halo? Kok isih krasa berarti kusuk niku jebleng. Tibake ngono. Padahal dipikir nyamuk kan rapate gede, boyok oleh nyeblek ancang-ancang. Kekuatan kan dia pendekar mata satu, nggih. Wah. Padahal nyamuk cilik. Leh nabok sampai kaya ngono kok ora nesane. Halo. Plok usap-usap pisan wis, plok usap-usap nek. Candhet cedhidho niku sama. Kuwe krasa kaya ngono. Apa maneh sing jenenge tombak. Karena konsentrasinya kepada Allah sampai menghilangkan rasa yang itu dirasa sakitnya dunia. Ini khusuk atas mata ini. Apa ini dong iso? Wah Allahu Akbar itu buyuk rayak tokon dindi. Ini jelalan boleh apa-apa nih kita ketemu pas nalikane salat. Salah. Jadi boleh hotel pas nalikane salat ya orang ketemu. Enggak Allah masalah sudah mah ndur gledeg. Kaya ngono kok khusuk. Halo. Ngibadah sih kaya ngono kuwi kon biji piro enake jajal? Kon biji piro? Jajal. Nek wis ngene iki awake dhewe perlu tambahan support apa? Warham. Barang niku payune barang tidak harus harganya mahal, tidak harus barangnya berkualitas. Kalau ngatas nyontohaken enek pasar pasar Naspati lho Bu, kan enek duduk gedang to. Jam 5 sampai jam 5 sore gak payu-payu. Terus akhirnya enek jamaah pengajian NU kan pasti pasar ngerti. Masya Allah nggak sampean bro, tak delok dasar jam 5 sampai jam 5 sore sampai nunggu gedang orang payu-payu orang nggak mulai masalah. Walah dia jane ya kepengin ndang payu tapi ora payu-payu le pripun lho Bu. Jadi delok lah mesti tonggo gedange kowepen kaya ngene lho. Dadi gedange ora patek berkualitas ngoten lho Bu. Wong pakane dose mati lho. Lah ya mesti bang gedang kaya ngene ora payu-payu. Sing dodol gedang iki karep kula niku nggih kulaan sing barang berkualitas ngoten nggih, tapi yo piye duwite cukupe sakmono. Gek ajeng kulaan sing gedhe dhuwit ya mboten enten. Gek ya mbok menawa niku enten sing tumbas. Nek kula kukut ndang kukut niku terus anak kula klopakan apa anak olas bojo loro bayang. Gek sampean daleme ndi, Mbak? Amerika. Melaku ngono dadi. Lah kira sing jamaah pengajian sing ngerti kalau lha kok terus tiba. Ya Allah, masyaallah. Pun karepe sampean gedang iki pun tuku pira? Nggih karep kula mboten sakake 50.000 wonten mawon. Kula tukune 150.000 bareng napa mboten? Aja keluyan sampean. Tenan, Mbak. Supri to. Ala ya wong nggih. Akhire diduwiti dituku 150. Non saya gedang payu napa mboten? Payu napa mboten? Payu ni gedang sebab apa? Welas asihe Allah. Ora perkara kualitas, tapi welas asihe. Tibae ngono. Mulane dongane Rabbi firli warhamni. Kula nang benjing niku Gusti Allah Daud dateng malaikat kat. Kula Gusti. Wong Mas Pati lho boten swarga kabeh nggih. Oh nggih.
akhirnya dilowoboknya atau bledeng-bledeng jamaah NU aja sampai lali ini harus ini oke akhirnya jamaah NU muplo lapangan untuk ngumpul Gusti menika sampun lengkap Gusti terus pripun ya ndang dilebokne swarga kono bintang kelonang karo dari kono lho oke tapi tak cekin dhisik lah tak cekin kok sampe nek kecewe mboten pun terus Gusti saestu pun enten niku akhirnya cek karo Gusti Allah lho lagi ana si kecewe lho Kak Mas Pati sing bagian pojok kulon ngono lho jajal didelok akhirnya malaikat seluruh teng rokone seluruh teng mriku goleki apa iki sing dimaksud karo Gusti Allah kita iya lah ya mesti ae aku ora ngonangi ning pojokan kek ngoten mawon kecepet karo aku lho akhirnya dibrongkalkan malaikat ditaske di hadapan Allah napa niki Gus lah ya iki sing ketinggalan ya menungso iki jane kawit awal kula pun ngertos ya Allah cuma batin kula napa ya iso masuk niki riyen nggih ibadah tapi ibadah niku mboten tek kualitas wonten Gusti ya sregep jamaah sregep ning masjid ning langgar tapi kadang-kadang ijole sandal wonten Gusti niki ya sregep ibadah tapi ya kadang-kadang ya molimo wonten lho Gusti wis mblutal lah beramal nggih sregep tapi amal niku mboten tek kualitas mboten krana panjenengan lho Gusti ngamal kok ora dumlebu kabeh kabruh niku wong niki model niki saestu niki sehingga beribadah beramal mboten tek kualitas tapi nggih niku Gusti modele dhek iku dilotok ngoten ngerti nek salat ora patek kualitas ngoten niku salat mawon wong salat niku nggih kula rungokne bacaan mboten tek jelas lho Gusti wong swara kok hos swara belas mboten masuk ning kualitas tapi nggih ngoten modele dheweke niku sewegep wonten imam jungkel melok juluk imam juluk melok juluk ngoten niku istiqomah beramal nggih ngoten jelas ora krana Gusti tapi nggih dhek ngamal ngono Gusti wis lebone suatu kek aku kok welas lan asih aku tertarik karo wong denotok ngene akhirnya candak cek karo malaikat puncal ing swarga mlebu swarga lho Pak mlebune swarga wong iku amarga ora kualitas sing tinggi lan ibadah amarga apa welas lan asing Gusti sekecil apapun ayo awake dhewe kita tambahi itu dengan awake dhewe ndonga oleh welas lan asihipun Allah Subhanahu wa taala gunawan ngene kata suka dipun sambung malih lah. Terus masih ada beberapa materi mungkin nek boten kula sing sowan mungkin di samping iya niki mawon. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya saged mengangkat siji salat, nggih dua sobat dan salat itu bisa menghantarkan diri kula lan panjenengan sedaya tumuju datang kemapanan di dalam kehidupan ini. Taqarrub li ibadati Allah sallallahu wa asita faqrokam. Dan insyaallah nek awake kedekatan kita kepada Allah dengan sholat dan sabar, kita akan dikasih oleh Allah ketenangan di dalam hati dan kehidupan kita. Dan diri kita, keluarga kita, anak turun kula lan tansah jinangkung gesangipun, wilujeng dunyanipun selamat wilujeng bintang wonten ing akhiratipun. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bareng-bareng amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin amin ya Allah amin ya Allah
pikiranku jubrono wonten ing penerbitan dan akhiran Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.